Lho, wong Masno. Ate numpak MTR wong. Boleh tiket dhisik wong. Ya lah wong, ate tuku tiketnya duit diluset ora mlebu. Ada numpak MTR tuku tiketnya duitnya ora mlebu. Lucu ya kalian. Wah, selencoy. Duit 500 kan nek. Mangatusan ana susu ini piro? Ya mesti lek kena. Aku ora nemu pecahan soalnya. Kok kena kabeh sih? Nanti gak kena Mbak. Ora kena coba nek mesin siji ne. Reload MTR card. Kena. Ini sih 90 ya? Kena wis. Betul. Tuku tiket sing Kurang piro? iki tiket sing anu kae to, sing sekali pakai to. Iya. Kurang 10 nih. Ora kurang 7 ah. Iki to aku enek. Itu nih kan. Iki koin. Wis ah. Hah? Wis. Telu. Iya dah. Mau gendeng. Langko, mai langko. Piro kan? Oh, iki wong tikete. Tiket MTR saiki golek saiki mlaku nang MTR. Soalnya tiket dalan kono. Ono bagasi. Lho, kuwi karo anakku. Karo anakku. Lho, iki sing gede. Guys, we go to travel guys. Bye bye. Halo. Aku nggo kamera gede, nggo HP ae. Ya, Naik ngene. Tutut nih, Bro. Dek kono kok baru dilebokne. Lebokne nasi lite. Loh, ngene wong. Meneh-meneh lek numpak MTR. Ben ngerti ri kok ya. Tak video. Meneh-meneh lek Hongkong ben ora kaget. Logo kedua, guys. Langsung bingung balik. No. I'm video. I'm filming. Lebih parah I got you. See? I got you. Let's go. Apa deh? Oh, iki rombongane wong ate tulen. Ah. Let's go. Oh, MTR wis teko. Kanca-kanca meneh-meneh lek nang Hongkong. Ya apa carane numpak MTR yang iki. MTR wis teko. Tuhun Hong. Saiki kita mlebu MTR. Dejo. Kok sepi ya? Ini ini ada video. Oh, konco-konco numpak MTR. Tapi jadi kelihatan mana? Iki rutene Sunwon wis. Iki koyoke mari ki oper dhisik.
per de sim sasui austin meifu oh kok ane meifu oh kai wong to era mem MTR on the airport express line from Hong Kong to Asia Expo Station. Because of baggage handling system equipment fault at the total time of in-town check-in service will be extended from 90 minutes to 180 minutes. Staff of handling Next station, 长沙湾。下一站深水埗，下一站新水埗。Next station， 一站太子，乘客可以轉乘觀塘線往調景嶺聯同各站，左邊嘅車門將會打開。下一站 Next， 乘客可以換乘觀塘線前往調景嶺原客站，左邊車門將會打開。Next station Prince Edward Interchange Station for the Kuntung Line towards Tilting Line. Doors will open. Next station, Hongkong. Interchange station for the Kuntung Line towards Whampoa. Doors will open on the left. Boleh exit B. Kon. Kita habis beli tiket dan tiket bisnya untuk 2 orang sudah kita dapat $65. Sekarang kita menuju ke shuttle bus. Setelah turun dari bis,
Sekarang malam hari mau kembali ke Makau. Sekarang kita mau kembali ke Makau. 2 hari liburan di Hongkong. To Zhuhai and Macau.